Percaya karo aku gur kowe sing tak tresnani. Bir kita sayang. Dalang celutak. Nyantol sayang. Aku ora trimo, Mbak. Eling-elingan ya, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada Saiki kowe lak trimo klepon kamu ya. Aduh sindenku mati siji. Aku tak maca-maca. Ya kowe pamundhut lumantar WhatsApp. Iya, Sareh-sareh waton pikole, gremet-gremet waton slamet. Iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat 45. Oh iya. Mas Akbar dan kru Astabrata sehat sukses selalu untuk kabarkan saking Allah Ta'ala. Nyuwun gending gubuk asmara. Lagu menika kagem sedaya pamirsa ingkang anenggane lumantar live Astabrata Media. Matur nuwun saking kula Bapak Lasiman. Iya. Hadir-hadir iya. Ki request uler kambang. Iya. Ingkang ngendang sinden jenengan Mbak Retno. Ya. Kuwi anu to duwe buzzer bareng. Iya. Sugeng dalu Mas Akbar saking kula Wahyu Jabrik. Ya. Nyuwun lagu ninggal katresnan semoga semakin banyak tanggapan. Amin. Ana meneh. Sugeng dalu Pak Dalang, saya Bapak Oka Wibowo, kula badhe nderek anguri-nguri budaya Jawi nyuwun swantenipun Mbak Bir. Ya. Wonten request lagu Layang Kangen. Nah. Lestarilah budayaku matur nuwun Bapak Dalang. Nggih, amin ya. Ditanjake sithik mboko sithik nok. Ya, Dibajutke. Sapa? Mbak Yovika Listia Risma karo Mbak Birgita Ayu Setiani ngadeg bareng wong loro. Wah iya. Sepote sing gumyak. Iya, Coba kaya ngapa? Yo. Biasa. Wah iya. Dicekli mic satu-satu. Ayo. Anu duduknya. Ya, kok duduknya? Maksudnya posisinya. Blocking. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Yovika. Inggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Ayo, wilujeng dalu Mbak Birgita. Nggih, sugeng dalu, Pak. Kok judes ya Mas aku. Sapa sing judes? Jenengane lho kok cuek lho biasane kok ya ketok kewes merak ati. Saking jenengan ini tidak pernah bertemu dengan saya loh Pak. Jadi sampean iki slali ketoke. Mboten. Kabeh kanca-kanca seniman kabeh tak rangkul ora ana sing tak bedake siji mboko siji. Lah iya kok sampean ngomongke aku judes sih lho. Rohangsaku. Sehat Mbak Yovika? Alhamdulillah sehat. Ayo, sehat Mbak Birgita? Sehat Pak. Iya to judes. Lho salahne to. Ya sehat Pak ngono. Ngoten niku kangen Mas. Ya ora ketemu. Ora ketemu Astabrata kangen ya biasa. Ya kangen banget Mas Astabrata Mbak Yovika. Berdua anu sih, ayo apa ben ketok kompak chemistry-nya itu dapat berdua salaman. Iya. Ya. Gimana kabarnya Mbak Yovika? Sehat ya? Sehat banget. Wes lho Pak. Iya, luar biasa. Kabarnya sehat ya Mbak Birgita? Sehat. Berangkat dari Solo tadi? Iya Pak. Mbak Yovika berangkat dari Ngawi. Nggih. Berangkat jam berapa? Tadi dari Ngawi. Kula berangkat jam 3:30. Wes 3:30 Mbak Birgita? Jam 5:30 Pak. Oh ya 5:30. Nek Mbak Yovika niku saking Ngawi para sederek, kecamatanipun Padas, desane Sukowiyono. Nek Mbak Birgita menika asli saking Kediri nggih, Mbak? Iya. Kedirinya Semen.
sak menika hijrah domisili wonten ing Karanganyar. Iya. Karanganyar kecamatannya Plesungan. Kok apal ya toh Pak sama nih Pak Om? Perumahane Adiwangsa Village. Lho, ngira. Gumun aku sama nih. Yo sinden-sinden kula raket sedaya, kula akrab sedaya. Berarti jenengane rumah-rumahnya Sinden ki ya apal Pak? Ngapal no? Sak perumahane sak nomor perumahane ya apal? Mboten, yo sampean tok. Mengko cuma orek-orek ya. Anu Mbak Yovika dan Mbak Birgita. Nggih. Ini ada tawaran yang menarik. Apa Pak? Ngene. Sekarang kan sinden zaman sekarang itu bukan hanya dituntut suaranya yang bagus. Iya. Sindene kudu ayu wajahe. Njogete pinter. Yeah. Nek iso duwe nilai plus iso mbanyol. Iya. Iso drama. Lah iki aku wingi bareng ketemu karo Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Ning kono Pak, ning Amerika kono. Ning Solo, ning anu Kulon. Ketemu jagongan karo Presiden Amerika Serikat ya kuwi Donald Trump. Iki Donald Trump kuwi peduli dengan budaya kita. Ya toh, peduli dengan budaya kita, arep ngrekrut sinden main ya kuwi dadi film. Film, bintang film. Kira-kira nek enek tawaran kuwi bir kita gelem ora? Ya gelem kok Pak aku Pak. Gelem ya main film ngono gelem? Mau dong. Oh ya, anu sapa Yovika mau dijak main film gitu mau. Mau. Tenan lho ya? Iya. Mau. Iki nyapa? Bir kita mau tenan? Ya gelem Pak mau. Nah, saiki mumpung aku ki wektune wis mepet. Main film itu kemarin ditawari sama Donald Trump itu judulnya Teman Rasa Pacar. Jenengan niku? Karo sapa Donald Trump kuwi. Teman Rasa Pacar. Itu film apik lho ki. Luar biasa. Berarti apa Pak? TTM, teman tapi mesra nih. Teman tapi mesra. Iki sing gawe skenarione iki Donald Trump. Nah, iki tuh main film saiki aku pengen wong loro iki dilatih sik. Wong loro iki main film, main drama. Iki skenarione wis ditulis karo Donald Trump. Nah, Pripun niku? ibaratnya ngene. Iki sing ditulis karo Donald Trump ya. Iya. Iki aku maca ndek nginane. Iki ana wong lanang iki jenenge Kacuk. Lanang sini. Wong lanang iki jenenge Kacuk. Lah, iki kamu wis nganggo jeneng aslimu sik Birgita. Birgita kuwi dadi pacare Kacuk. Suwe ya gandeng ya wis 5 wulan 6 wulan lah. Gandeng karo Kacuk. Lah tibaning padha Kacuk kuwi tertarik karo Yovika. Nah, tertarik karo Yovika. Lah, sampean mbuh buktine apa ning ngeruwi pacarmu sing jenenge Kacuk kuwi tertarik karo iki. Lah Yovika tidak merasa gandeng karo Kacuk mergo ora duwe bukti. Bukti fisik ora enek, gambar ora enek, video ora enek. Lah sampean iki nggo, Birgita. Ya, iki Donald Trump lho. Iya ya Pak, iya aku ki. Presiden USA Amerika Serikat. Iya, aku ya goreng anu tok jan kacuki banget tenan Pak. Lah iki sampean iki etok-etok main film lho iki dinilai. Iki Donald Trump nonton ning Amerika Serikat. Lah iki saiki sampean iki ngelabrak ning omah Yovika. Iya. Aku demben kae iki yo tau drama ngene iki terus viral dikira kerebut sampean lho Pak. Iku aku viral meh lho. Wis ta manu ta wis ta manu ta. Wis nek sampean biyen kan dilabrak, saiki sing ngelabrak sampean. Iya Mbak, labrakan aku Mbak. Sing Labrak Mbak Bir. kowe gelem ta dilabrak? Ora apa-apa nih. Ya, sampean sing nglabrak. Dadi sampean iki wis cuwinta tenan karo sapa karo Kacuk kuwi. Dadi ora dihubungi ngono, nek seminggu ora dihubungi ngono wis boyo kembut-kembut ngono lah. Istilahnya maksudnya gak maksudnya ki kangen banget gitu loh. Yang kembut-kembut itu hatinya. Gitu maksudnya kangen banget. Sampean menemukan satu bukti bahwa Kacuk tertarik dengan Yovika. Wah, sampean marani ning omahe Yovika ngelabrak. Iki tetep dengan opinimu tetep ora gandeng ora enek buktine. Ya toh, ki statusmu jomblo. Oke. Piye? Biar kita sanggup main film? Boleh. Ya, Yovika sanggup latihan drama film? Sanggup dong. Oke, heeh. Nganggo anu sik ketoprak sesek sik. Kowe ning kene sik, Iki pakai bahasa Jawa atau biasa? Jawa, bahasa keseharian. Ini kene sik. Kowe ning omah ning kene anding son, anding sambok kowe. Ning anding sambok kene. Wis kene sik. Aku cara ngono nyapa Mas? Umbah-umbah. Ya wis umbah-umbah kenek apa ngopo gecek ki apa ngono. Heeh. Aja gecek sing ngibot lho ya. Lah iki diparani karo kita. Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM. Teman tapi meluk-meluk. Ya. Mesra ding. Ya.
Yo. Mudara sik, mudara sik, mudara sik. Ya ya. Produk Yo. kok kebangetan kacuk. Aku ki wis ayu, dhuwur, pinter golek duit dhewe. Sek panggah diselingkuhi karo sing jenenge Yovika. Jane kurang apa to, Cuk, kacuk? Acuk iki rupane kaya opo to jane? Sak bening omah. Kacuk njaluk maem, ya wis tak siapi maem. Kacuk njaluk ngombe, ya wis tak siapi ngombe. Tapi sepanggah kurang ae to, Cuk. Nyapa to kacuk kok pilih Yovika wis aku. Kecewa. Apa aku kudu takon karo Yovika ya? Kalau saiki Yovika tak golekake. Iki ganti ning omahe. Yo sesek. Wis tekan omahe. Dijojok lawange. Ayo. Kula nuwun. Yovika, petua Yovika. Wah. Nggih, sekedap sinten iku? Yovika. Iki wis kenal, ceritane wis kenal. Nggih, Mbak. Oh, Mbak Birgita to. Yovika. Nggih. Idene kowe wis tak anggap adikku. Truduk. Waduh. Amerika nek terutuk. Donald Trump kenal terutuk. Aku arep takon serius karo kowe Yovika. Pancen napa Mbak Bir? Kok ono kabar? Kok jare kowe pacaran karo Mas Kacut Yovika? Ayo ndang Saurono. Sigek. Hop. Oh, nek rasa gemelan. Ben fokus pembicaraan. Yo. Yovika nyauri. Piye? Nun sewu lho Mbak Bir. Ya. Wah. Panjenengan ngendikan menika sampun panjenengan galih napa dereng? Sampun jenengan pikir menapa dereng? Terus Jenengan iku senior kula lho, Mbak. Kedahipun lak memberi contoh yang baik. Ngendikan kok gorangger. Ngono kuwi apa apik? Heeh. Truduk. aku nganggep kowe wis kaya adikku dhewe ya Vika. Wah. Kowe tak kei panggonan ning omahku. Saben enek Mas Kacu, kowe ya melu turu karo aku ya Vika. Tapi kok enek kabar kok kowe malah ngerebut Mas Kacu saka aku ya Vika. Ki salahku ki apa karo kowe ya Vika? Jawab ning kene. Sikek meneh. Oh. Oh. Filmnya kok buaras gamelan ya. Mbak Bir, Ya. jenengan niku ngoten niku ngendikan ngoten niku enten buktine apa mboten? Buktine. Ampun nuduh lho, Mbak. Oh, iya. Enten bukti fisike mboten? Enten fotone kula jalan kalih yange jenengan mboten? Wah, iki. Enten buktine kula pitkolan kalih yange jenengan mboten? Wah, iki wis mulai panas. Ngono kuwi fitnah lho, Mbak. Gak Hmm. oleh Mbak one. Aku lara ati, Mbak. Kok tuduh ngono kuwi, Mbak? Ati nggone gak kono. Lha pundi? Lah tak demekne piye? Kene lho, kene. Kene. Sik Pak, terus kok akhirnya piye? Akhire kingko bir kita dipateni. Mergo ki gak terima difitnah. Oh. Wis to manut aku. Apik-apik. Wis apik manut Berarti aku. ki wis mas klimaks ya. Klimaks, saya panas. Kurang panas. Yo. Mbak Bir. Usik. Ora disikek. Iya. Mbak Bir, Oh, Bu. jenengan ngendikan ngoten niku fitnah lho, Mbak. Oh. Aku ora trimo, Mbak. Sik Aku Pak. lho, Mbak, sik, aku tak omong sik dhisik, Mbak. Ya wis ya. Kok malah galak sing dilabrak to Pak? Malah Lha piye wong aku ora
dosa mbok tuduh Mbak aku lho Mbak ra pernah mengikuti sosmed jenengan. Aku lho ora ngerti yange sampean iki sapa. Sing ngendi wonge? Yange sampean iki sapa sing ngendi wonge? Ayo tekan. Truduk. Oh, Saiki Yovika, daripada kowe menuduh aku pinter kowe, mending tak tekokno langsung Mas Kacu iki langsung. lho, iki aku nganggo peran iki aku. Sampeyan yo nganggo peran Pak lho, kosok Mas Kacu ki sapa kan ya penonton mengawang-awang ngono lho. Tak men aku dadi kacuk ya. Ya sok men sampean dadi Kacu. Oh iya. Oh iki Mas Kacuke. Ya iki Mas. Iya tak men ya. Yo. Lho. Ayang Birgita to ki? Mas Kacu. Apa ayang? Sampeyan tak tekoni saiki Mas Kacu. Truduk. Lagi galang lho iki galang. Yo, piye. Mas Kacu. Heeh. Kok sampean gak tau ngabari aku? WA aku gak mbok bales, telepon gak tau mbok angkat, tak parani ning omah kowe malah ning Ngawi. Iki ceritane anu to, omahe Ngawi ngono ya. Ya kan iki kowe ngapa? Lah sampeyan ki arep tak jak ketemu. Sampeyan ki repot terus lho. Repot sing pentas, sing enek acara. Lah aku kan yo menyesuaikan karo jadwalmu to, Ayang. Saiki sampean tak tekoni Mas Kacu. Piye? Apa bener kabar-kabar seneng kono ini sampean ki saiki karo Yovika Mas Kacu? Ora, tresnaku sak wutuhe nggur karo dirimu sayang. Lah tapi enak dia foto sampean foto karo Yovika ngono lho Mas Kacu. Sampean dolan-dolan ning gone alun-alun Ngawi lho Mas Kacu. Alun-alun Ngawi. Kowe udah karo aku. Oh. Ora, aja percaya. Wong iki nek seneng ngrungokne omongane wong liya kuwi renek enteke. Yen kowe wis percaya karo aku, kowe percaya karo omonganku wae. Ora usah gugu omongane wong jaba. Aja gugu karo gurem ceceker. Percaya karo aku, gur kowe sing tak tresnani. Ya wes nek ngono Yovika saiki tak ngomong rene ya Mas Kacu. Kongkon rene. Sampeyan yo kudu ngomong dhewe. Iya, no. Kan gak enak apa-apa karo Yovika. Iya. Mas Kacu. Kon Jujur rene. ya Mas. Jujur. Ya. Ya Vega, ayo. Helm Mas Kacu. Ki jane nek apa ki kok gegeran? Lah, aku ya gak eroh ya Mas. Jare sayangku Birgita ki ngrungokne kabar-kabar jare aku gandeng karo sampean. Nggih, ngeten lho, ceritane Mbak Birgita niku wau enjing-enjing kok dodok-dodok ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku, Heeh. jarene main di belakangi selingkuh kare Mas Kacu. Oh, dadi kacuki mainin sokan guri, tekan belakang. Jarene ngono, maksudnya iya. selingkuh karo aku. Ya aku ora keterima ta Mas, wong aku ora ngerti Mas Kacu iki sing dikoyong apa kacuke. Nggih. Iki kacuki jeneng wong. Lah nggih, maksudnya ngoten niku. Nggih, jeneng wong. Birgita sayang, Helen. kamu di mana? Buktimu apa? Lho enak WA Mas aku dikirimi WA karo Mas Heru sampean foto bermesra-mesraan karo Yovika. Masa? Heeh. Fotoku ning ndi? Fotomu ning alun-alun Ngawi Mas. Sik, lha Mas Hirwi sapa meneh? Mas Heru ki ya koncone Kacu. Koncone Kacu. Heeh. Heeh. Lah aku gak ngerti Mas Hirwi sapa lah, aku ora pernah dolan le Mbak. Aku to Mbak tak critani ya Mbak. Aku ning omah ora tau metu ora tau dolan. Aku ora duwe gandengan, ora duwe wong lanang lho Mbak. Aku jek jomblo Mbak, aja ngono kuwi Mbak. Aku ora trimo Mbak, atiku sakit. Hati ki ngene hati kene. Ate. Wis saya ora trimo, panas. Wis buktine wis kecekel nang panas. Ayo. Terus Tau? Iki difitnah terus, iki nesu nyandak pedang iki matene iki. Ya Vika, aku ora percaya karo omonganmu. Aku ngerti. Mas yo kowe rene hubungan karo Mas Kacu, tapi kowe tambah nyenengi karo pacarku ya Vika. Aku ngerti, bukti wis ana. Kowe sik arep ora ngaku karo aku ya Vika. Mbak Bir, Wah,
Ibarat empripat wae iso salah ndelok. Waduh. Kuping iso salah krungu. Apa meneh lambe. Heeh. Iki ngono fitnah, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, Mbak. Terus eling kuwi, Mbak. Buktimu apa? Buktimu apa? Buktimu apa ya Vika? Ayo langsung. Sik. Hop. Sik. Iki wis mbok pateni to. Wis tak wateni lho kan cewek. Aduh, filmmu itu blocking panggungnya kurang. Lah piye? Sing iki nek wis arep mateni to, Ah. iki yo Vika kono. Jejere kono bir kita sing kene. Ku ning kene. Nah, iki engko bar dicubles pedang, jrot kowe dipateni kowe ngglitake ning kene. Mati. Blocking panggungnya itu dipelajari. Modus Pak. Loh, blocking itu penting loh dalam film itu. Iya. Ya. Dalange modus ya Pak Bu ya. Ngene iki kok aku sing dihujat, iki ora. Tak bilani wis ta. Ya. Ya iki diawiti saka ndi? Yo wis, ayo saya memuncak anune. Midnight saya muncak iki ora trimo langsung Iki jus. saka trutuk sik ya Pak. Oke. Yo. Aku sing Yo. Ya Vika. Nun, saiki buktimu apa kowe kok gak gelem ngaku? Saiki saya foto kowe karo Kacuk, tapi kowe gak gelem jujur karo aku. Aku ngerti kowe ning mburiku nyenengi pacarku. Tapi kowe gak gelem ngaku karo aku. Iya. Mbak Bri. Terus. Mbak Bir. Heeh. Ibarat empripat ku iso salah ndelok, Mbak. Ibarat kuping iso salah krungu. Heeh. Ibarat lambe iso dadi kaya ngene. Iya. Terus? Aku ora trimo, Mbak. Eling-elingan ya, Mbak. Fitnah lebih kejam Saiki daripada kowe lak pembunuhan. terima kelakuan apa ya Vika? Bentar. Aduh, sindenku mati siji. Loh, ngeten iki lho Pak Bu. Mati gur kare glimpange dadak kon apa mapan kene gurine dalang. Dalang celutak. Nyantol sayang. Gancet ya. Wis iki engko sesuk tak telepon Donald Trump. Berarti lolos Pak iki. Lolos. Ya insyaallah sesuk ketemu karo Donald Trump. Loh, Donald Trump gak sudah dibedil loh Mas Kai. Ora iki sesuk aku ketemune Donald Trump ning Sidokare. Wih. Wis iki piye hasil filmnya itu Berarti kita gimana? lolos ya Vika. Lalas Mbak Bir. Main film dengan judul Teman. Tapi muah-muahan. Apa we Mas aku? Ayo, saiki nembang wong loro. Pamundutane pirang-pirang silakan dipilih berdua sing kompak apa. Ana tembang kangen, ana sambel kemangi, ya ana gubuk asmara. Silakan milih yang Napa Bu? mana. Wonten sing pamundutan napa? Tembang kangen Mas. Tembang kangen, ana gubuk asmara. Heeh. Apa? Yang tembang kangen apa gubuk asmara? Ayo. Kangen enggak apa-apa. Tembang kangen nggih? Nggih. Oke, yo langsung digarap saka tenor Mas Fafa. Ayo. Yo coba tembang kangen Mbak Bir kita bersama Mbak Yovika. Coba kaya ngapa? Yuk. Yo.
terima kasih Mbak Birgita dan Mbak Yovika. Iya.